Kayak lagi njeboli suket, guys. Andre. Madhep rene. Halo. Wis ndang dimarekne. Ngono kan po enak to jane. Kuwi kemangi aja dijebol. Sukete wis tumbuh neh mari dijeboli Pak Dewa wis tumbuh neh. Kene mau apa udan? Kok garing tapi? Oh padha kemu kono sarongan ya mek dilut tok. Kemangine kuwi ngisore kuwi lho lah kuwi. Iya to. Film sithik padahal ya. Ya terasno iki anu serine. Guys, iki aku dijeboli wanku karo bojoku, guys. Giatel rasane koyo enek tumone, padahal yo gak enek. Tibake rambut putih. Wis ketok lek tuwek, guys. Padahal isih umur 20. Umurmu pira ya? 37. Berarti aku 20 ya. Tapi yo ki lho, giatel enek wani wisan. Sing ireng aja mbok jeboli. Ambruk lendre bawang priye sik tas kuwi. Dibenekne. Kayak Andre sik-sik nang kono. Iki aku dijeboli rambutnya putih. Kedawan paling ya rambutku ki dadi brodol barang. Diketok sapira ya? Oh apik dawa. Lha iki lho dawa sakmene kok ora wisan ya kaya perawanku mbiyen ya dawa. Melok apa ora lek ora melok ya ditinggal ae to ya wong ora melok kok dienteni. Ya wis. Melok apa ora? Wis sesuk apokate lek rada gedhi dipindah ning kebon Dre lek ning kono engko gak kenek nyundul kambek klengkeng. Krungu? Mati neh. Hei. Ya, lha sitok endi? Kuwi lho konggone Andre kelapa kate. Ya kuwi apokat gedhi kae aligator kok ngene Andre. Tapi yang ngenteni udan-udanan. Klengkeng. Ben semi. Ya kan ben semi to Andre. Kae KTC ki sakjane wis nguwoh ya tapi kok urung matang-matang. Ya lek mun jebol sitok-sitok aja mak brul rasane ki mau. Ya tenan. Krasa lah gitu aku ki. Kamu mari mbok nganu ya mruwodole akeh tak adae imu. Ya sing nganti ketumbe. Apa ta padahal ya iki pentin anti rontok lah. Jing. Hafa kan tuku sampo apa kae? Mbah kene ndi? Ning jeding. Endang. Sing sampe entek lho rambutku putih. Bayarane ngopi engko Andre. Wis to pira-pira mek kopi. Andre iki lho. Karo tak tukokne mbakku 10.000. Lho kan penak lho, pokoke manuto Mbak Dian pengen ngomong nganu ya ngomong. Madhep rene, dijak omong iki lho, njaluk mbako apa gak? Matur nuwun. Engko bengi ngopi ya. Oke? Heeh, ya engko iso tangane bene terah ya njeboli suket tok. Awas ngeneki katoke. Lek awan ki nggih klambi sing elek wayahe. Engko lek bengi nggih klambi sing apik. Lek Andre kualik. Lek bengi engko nggih sing elek, lek awan-awan nggih sing anyar-anyar diguwai. Lha kuwi prak klambi riyaya kuwi. Dijeboli sing resik kok ndewor kan Andre bae awakmu brewok Andre ngono kuwi. Kudune sing resik ya guys yo lek resik-resik iki ben gak brewok. Lha rene sesuk wis ora enek penggawean, bali Bojoku wis mari guys lek njeboli rambutku sing putih. Dan iki maem Misuki. Gauri. Stik ala Jepang iki, guys. Awet. Sing nandur tuku kae malah gak tukul blas. Kon ndi Ndre?
Oh, dipaku kene, Ndre. Kok bajine turun. Ya awan iki. Tak mene lho, Ndre. Tak itu tak. Ya awan. Gawe pemean jemuran baju, guys. Karo paku lah anak Ndre, palu. Iya karo palu. Sore-sore ngisis ngguritan po enak. Ayo Pak tuh gawe pemean. Jemurane baju, guys, pemean kuwi. Iki gawe apa to ya? Ya. Jere nggih jemuran. Ayo Ndre. Ki Pak Sunggraji kayak Andre sing ning kono kae nyukiti paku sing wis enek ning kayu. Aku tak sing dorong ya, guys. Ayo Andre kerja Andre, engko bengi ngopi apa ora? Ora. Kopi ketan andalan. Pirang bengi san gak ngopi Andre? Suwi? Enek setahun. Gek kuwi sing ditutupi timboi jane wit apa to kuwi? Klengkeng ben semi ditutupi timbo. Sing setoke kae. Kamu bojoku mari umbah-umbah, guys, terus dijemur ning kono kae. Dan iki mangane nggih jemuran ning kene. Ben cepet garing. Lek udan kok diopne rono. Ya Andre? Heeh. Wis mangan porong. Andre. Mamane sapa? Oh alah. Wis mari. Lanjut ah. Dre. Gedang iki ora mbok pangan to? Gedang. Ki Andira arepe gawe luluan barang, arepe tinggi apa to jane tuku semen barang beh. Udan kok bengi lah perak ya ajur to luluane. Karo apa? Ndang. Ya kuwi sukete kok ora ditimpal. Gak dibuak. Guys, iki arepe tak tinggal mlebu ning jero omah kae wong-wong loro kae. Aku ngelaks arepe minum. Minum dulu, guys. Ben gak dehidrasi. Ah, iki munggah. Aku mlebu. Kayak Andre, arepe juga apa Andre? Semen. Neneng di semene? Oh, tase semen, tase. Ya Allah, Andre ya apa sih kok wis lali? Tase semen. Semen tuku. Oke, Andre. Wes ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Diandava Family.